Ketika Jibril, Mas. Ketika peristiwa Isra Mi'raj, Rasulullah niki kan diantarakan malaikat Jibril. Tapi kan mboten sampai teng Sidratul Muntaha, mboten tutuk ngadep teng Allah kan malaikat Jibril ya, Mas. Nah niki kan dalam cerita niku kan malaikat Jibril mboten mampu. Lah sedangkan malaikat Jibril niki sing beto wahyu dumateng Rasulullah. Lah wahyu niki dugi pundi lek malaikat Jibril mboten saged, mboten mampu madhep teng Allah kan ngoten. Alhamdulillahirabbil alamin tentang malaikat Jibril Isra Mi'raj kita terdoktrin oleh orang-orang yang kita anggap nggih termasuk sing wingi-wingi menika ngaku darah Rasulullah, cicite Rasulullah, kenyataannya mereka adalah non muslim yang bergedhek agama Islam. Napa buktine? Utsman bin Yahya niku sanes yang Islam, yang Yahudi. Sing dadi ngembosi perjuangane pribumi Indonesia melawan Belanda, lahir Habib Aidit PKI, lahir Semit, lahir Rizik napa niku nggih niku bukti mereka bukan orang Islam. Omongane lakune niku jahiliyah. Termasuk kepala jahiliyah yang ada di Pasuruan ini. Bergedhek niku. Dan mriki ndamel pondok nyampekno hak kebenaran Allah. Nggih, ten daerah liya mriku ten kota-kota besar bisnis tempat prostitusi, pemelacuran. Dan mriki kita akoni sebagai nggih niku saiki pun kepanggih nggih. Malaikat Jibril niku nggih sesungguhnya kendaraanipun Rasulullah. Dadi mung Kanjeng Nabi tok sesungguhnya sing diceritakan melalui syariat, tapi mboten Allah nggadahi rahasia liya. Panjenengan saged Isra Mi'raj, saged. Namung Isra Mi'raj umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mung setunggal, ping santok gak balak-balik kaya 70 kali dalam sehari. Kepethuk Allah 70 kali dalam sehari. Ngadep nang kono critane kula, padahal pembohong mboten. Malaikat Jibril niku nggih sebelum Isra Mi'raj nggih komunikasi kalian Allah. Setiap kejadian Kanjeng Nabi iku, malaikat Jibril rino ayat iki gawon kekno nang Kanjeng Nabi nggih. Surat-surat menika sing mudhun-mudhun menika. Lah niku nggih, malaikat Jibril saged ten alame Allah, saged ten pundi-pundi. Wong niku ibaratipun tentara Allah ingkang khusus saged. Tapi saat Isra Mi'raj malaikat Jibril niku mboten angsal ten Allah, mlebet ten alame Allah krana enten rahasiaipun Kanjeng Nabi Muhammad kalian Allah. Lah niku kita digoro-goroi malaikat Jibril ae gak wani kepethuk Allah. Lah niku mboten wonten sangan mboten ancene mboten diangsali dateng Allah malaikat Jibril jemputen Rasulullah. Isra Mi'raj iki ketutuk kene mudhuna kon aja melu-melu menjero. Ana rahasiaku kalian Kanjeng Nabi. Nah niku sesungguhnya niku mboten diangsali dateng Allah mlebeten alame Allah niku alam ilahiyah merga enten rahasiaipun Allah kalian Rasulullah. Mokoh kita digoro-goro cerita malaikat Jibril ketemu Allah ndak wani. Ngoten nggih, atas panjenengan. Niku atas perintah Allah mboten angsale Isra Mi'raj mlebeten alam ilahiyah kalian Rasulullah tutuk alam kene kon mandheka Jibril. Ya engko Muhammad munggah dhewe ketemu aku dhewe. Lah niku nggih. Atos ngaos sak benere mawon panjenengan mangke panjenengan pun percados kula ngomong iki. Tapi panjenengan mangke lek ngimani sak benere sampean selawat niki sampean ibaraten dadi panganan makanan sehari-hari. Sampeyan selawatan napa mawon ningali TV napa mawon sampeyan mangke sampeyan diparingi seprep piyambak sampeyan perjalanan Isra Mi'raj piyambak. Wah, sapa aku iso kaya ngono saged panjenengan mangke dengan kehendak Allah, dengan penilaian Allah dateng panjenengan. Arek iki temenan imane nang aku ngene-ngene akhir panjenengan perjalanan.
Jadi doktrin-doktrin pembodohan orang-orang yang pandai membaca niku nggih. Kenyataane kados kula ngeten gak ada kepentingan pribadi, nggih mboten saged panjenengan nglaksanakaken Isra Mi'raj. Krana panjenengan kula doktrin. Kula goro-goro kados ngoten niku wau krana kula gak ada kepentingan pribadi. Nggih, adese lek ngaji mboten bener sampean nglakoni dhewe di omahe wis. Gak perlu wong-wong kaya kula ngeten gak perlu wis sajane. Regane kula jane jamak-jamaah ngeten wis kudu kula buyaraken ae. Karena napa 5 menit kon kula paringaken wis lakoni di omahe lek goro mrene lek ngalami ya wis gaya anak putune sampean. Jane kula buyaraken jamaah niki. Karena aku ngaji pirang-pirang tahun tambah ndak ngerti tambah gak weruh tambah butak kabeh rambut. Nggih. Cukup selawat mawon mangke panjenengan napa sing diceritaken mulai Nabi Adam sampai Kanjeng Nabi mangke terjadi dateng panjenengan. Nggih, terjadi melalui sholawat niku pun dados ilmu putra-putri pun panjenengan cek mboten digoroi kula dados niki ceritane malaikat Jibril niku wau mboten angsal mlebet teng alam ilahiyah kalian Kanjeng Nabi niku atas perintah Allah. Sesungguhnya malaikat Jibril nggih sering komunikasi kalian Allah termasuk sing beto ayat-ayat Al-Qur'an wahyu. Ayat-ayatipun Allah termasuk nggih Al-Qur'an jenderal nirat Al-Qur'an menika nggih pun cekap semanten Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.